Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Qala al-musannifu rahimallahu taala wa nafa'ana bihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Terakhir, kullahu wa ruwiya annahu kana yuhyin nisfal laili. Ngaten nggih. Bismillahirrahmanirrahim niki tasik terkait kalih sejarah hidupnya atau cerita tentang Imam Abu Hanifah. Bismillahirrahmanirrahim. Famarro. Bismillahirrahmanirrahim. Famarro mongko liwat. Yauman ing dalam Bismillahirrahmanirrahim. Famarro mongko liwat sapa Imam Abu Hanifah. Yauman ing dalam siji dina, pada suatu ketika, pada suatu hari, fitorikin ing dalam dalan. Fa asyara mongko aweh isyarat ilahi maring Imam Abu Hanifah sapa sing aweh isyarat insanun menusa. Wa huwa hale utawi Imam Abu Hanifah iku yamsi lagi lumaku sapa Imam Abu Hanifah. Faqala mongko matur, faqala mongko ngucap sapa al-akharu, faqala mengucap sapa al-akharu insan menusa kang weneh orang lain. Ngucape hadza huwallazi yuhil laila kullahu. Ngucape sapa al-harum, faqala mengucap sapa al-harum wong kang liya. Ngucape hadza huwallazi yuhil laila, hadza utawi iki kilah Imam Abu Hanifah. Ya, karena hadza isim isyarah maka iki lho. Nah, maksudnya ngaten niku. Hadza utawi ikilah wong utawa Imam Abu Hanifah yang ditunjuk ngaten niku huwa iya hadza iku alladzi yuhyi utawa iku alladzi wong yuhyi kang ngurip-ngurip sapa alladzi allaila ing wengi kullahu iya sekabehane lail. Falam yazal mongko ora gingsir-gingsir. Makna biyen gitu. Falam yazal mongko ora gingsir-gingsir ba'dalika saking sawise mengkono-mengkono faqalal akharu ora gingsir-gingsir iku yuhyi laila kullahu. Ya, artinya ndak berhenti-berhenti. Maksudnya ini bener-bener iki ya iki sing uripe wengi sewengi-wengi sing uripke wengi-wengi sing seneng anu ibadah dalu ngomongnya iki nanti terus menerus. Falam yazal mongko ora gingsir-gingsir artinya terus menerus. Ora leren-leren badha tadi kan sakwise mengkono-mengkono faqalal akharu ora gingsir-gingsir iku yuhyi. Apa iku ngurip-ngurip sapa Imam Abu Hanifah alaila ing wengi kullahu ya sekabehane wengi. Wa qala lan ngucap utawa matur utawa ngendika wa qala lan ngucap lan dawuh utawa ngendika sapa Imam Abu Hanifah dawuh ana astahyi minallahi subhanahu an usofa bima laysa fi min ibadatihi. Dawuh Imam Abu Hanifah ana astahi ana utawi ingsun iku astahi isin sapa ingsun minallahi saking Allah subhanahu maha suci Allah isin. Nah, Imam Abu Hanifah iku isin an usofa yen to den sifati jika saya disifati bima kelawan barang lae sakang ora ana apa mah ora ana fi ana fiya jadinya fiya ing ora ana iku fiya ing dalem ingsun min ibadati saking ibadah dumateng Allah. Nah, ini jadi melanjutkan terkait dengan sifatnya Imam Abu Hanifah yang alim, ya apa namanya muridan wajhallahi bi ilmihi ngaten niku yang sing riyin ngaten niku. Memang Imam Abu Hanifah niku kalau kita membaca kemarin, menawi jenengan anu lah, seperti napa niku, kula pun matur 35 hari yang lalu, kliwon kemarin ngaten niku, nek buka-buka ning Google misalnya sejarah biografi Imam Madhab atau Imam Abu Hanifah, memang itu tidak menjadi satu-satunya sumber, tapi bisa menjadi kajian awal niku Imam Abu Hanifah niku. Maka kita bisa melihat sinten niku Imam Abu Hanifah. Niku catatannya dari empat imam madhab yang dipakai, yang dinut dening para ahli sunnah wal jamaah niku, memang Imam Abu Hanifah niku imam yang pertama dari imam madhab yang pertama niku, nek menawi jenengan ningali sejarah biografi imam madhab niku. Imam Abu Hanifah yang pertama, terus kemudian nek mboten klentu mangke sampun niku Imam Malik, terus kemudian Imam Syafi'i, ya, sing paling bontot Imam Ahmad bin Hambal atau Imam Hambali, ngoten niku. Niku Imam Abu Hanifah. Maka dalam sejarah niku banyak yang kemudian bisa diceritakan ngoten niku, bilih Imam Abu Hanifah niku masih ketemu dengan para sahabat. Masih ketemu dengan para sahabat. Nek menawi cara cerita riyen ten sejarah tarikh ngaten niku, nek wonten tiyang ingkang kepanggih kali sahabat, terus kemudian memang sesuai mengikuti ajaran Rasulullah, artinya beriman dan muslim ngaten niku, amantu billah tasyhadu an la ilaha illallah ngaten niku, maka itu disebut dengan tabi'in. Nah, itu niku pun apal nggih. Nah, niku Imam Abu Hanifah berarti termasuk golongan tabi'in, walaupun beliau ada sejarah yang menyebutkan lahir pada sekitar tahun 90-an nggih, 90 Hijriah. Nanti niku. Niku nek misalnya Kanjeng Nabi sedo sekitar napa niku tahun 11 Hijriah atau 12-an ngaten niku, berarti nek 90 kan 80 tahun setelah Nabi sedo ngaten niku. Niku Imam Abu Hanifah. Masih ketemu dengan beberapa napa niku para sahabat. Ketemu dengan beberapa sahabat ngaten niku, kalau catatan saya yang saya buat ngaten niku ada misalnya Sayyidina Anas bin Malik. Ini catatan-catatan terkait dengan ketemunya Imam Abu Hanifah oleh Sayyidina Anas bin Malik, Abdullah bin Abi Aufa ngaten niku yang di Kufah. Kemudian yang di Madinah ada Sahal bin Sa'ad Al-Sa'idi. Ngaten niku. Niki nek cara ya sepuh ngaji ngaten niku, catatan ngaten niku ditulisan pinggir. Nek cara wong biyen, ya biyen ngaten niku. Nek kula mboten ono, saiki ono kertas, tak tulisan kertas. Sarai sithik-sithik ngaten niku nggih to. Mboten napa-napa ngaten niku. Ngaten niku. Termasuk Imam Abu Hanifah niku nggih banyak berguru dari Ahlul Bait. Ada Imam Ja'far Shadiq, ada Muhammad Al-Baqir di situ, ada Zaid bin Ali bin Zainal Abidin. Itu Imam Abu Hanifah masih ketemu dengan para sahabat. Ya, para sahabat berarti yang ketemu dengan Kanjeng Nabi, yang semangsa jumpa dengan Nabi, beriman, dan kemudian banyak mendapatkan ilmu saking Kanjeng Nabi niku Imam Abu Hanifah. Nah, termasuk ingkang kalau ingin menceritakan napa niku bilih Imam Abu Hanifah niku yuhyi nisfal laili bahkan kullahu ngaten niku, Hamad bin Abu Sulaiman niku adalah gurunya ini si Imam Abu Hanifah ngaten niku. Ibnul Mubarak termasuk mungkin salah satu muridnya. Jadi gurunya yang menceritakan tentang kehebatannya Imam Abu Hanifah, muridnya juga menceritakan tentang kehebatannya Imam Abu Hanifah. Artinya Imam Abu Hanifah itu sangat serius dan tekun untuk belajar dan belajar. Ya, nek sarai kula sekedhik ngaten niku misalnya menukil dari beberapa sumber, nah, maka kenapa sih sebenarnya disebut dengan Imam Abu Hanifah? Kalau wong Arab niku biasanya Abu Bakar, Abu Abdullah berarti kan bapaknya Abdullah. Memang ada putranya. Siapa si Imam Abu Hanifah niku namanya Hanifah. Nah, beliau sendiri Imam Abu Hanifah kalau nggak salah itu namanya Nu'man bin Sabit bin Zuta. Ada yang Zuta, ada yang Zuti. Nah, niku lek cara apa niku? Cara niku memang Imam Abu Hanifah bukan dari keturunan Arab. Dari daerah daerah ya Irak utara sana ngaten niku kan adoh. Mboten saking keturunan Arab. Bahkan ada yang menyebutkan itu dari Afghanistan sekitar niku. Imam Abu Hanifah. Terus ada dalam bahasa Parsi atau bahasa Irak ngaten niku Hanifah iku dimaknai kalian napa niku cara nek awake dhewe niku sing nggo gawe nulis niku apa jenenge sing nggo absen pen napa-napa ngaten niku. Hanifah niku ada yang dimaknai dengan niku. Jadi mengapa? Karena setiap Abu Hanifah tindak, karena ayahnya Nu'man si Ibnu Pak Sabit ngaten niku, Sabit bin Zuta ngaten niku adalah seorang pedagang, saudagar. Nah, ketika diajak ayahnya pergi kemana, maka Imam Abu Hanifah atau si Nu'man niki, Abu Hanifah niku mesti juga masuk dan sering mengikuti pada majelis-majelis taklim ngaten niku. Nah, niku. Niku Imam Abu Hanifah. Nah, karena ketekunannya itu, maka tidak salah kalau kemudian kecerdasan Imam Abu Hanifah itu tidak diragukan lagi. Nah, ini, kecerdasannya Imam Abu Hanifah tidak diragukan. Niku. Beliau sering hadir pada majelis ilmu, pengajian, majelis taklim dan sebagainya. Terus kemudian juga dari dirinya sendiri Imam Abu Hanifah niku juga orang yang seneng sinau, ngaten niku. Imam Abu Hanifah niki orang yang dari dirinya sendiri seneng sinau, terus kemudian senang mendatangi majelis taklim ngaten niku, maka enggak salah kalau kemudian jadinya seperti itu Imam Abu Hanifah niku. Tetapi majelis taklim yang didatangi oleh Imam Abu Hanifah adalah semuanya dalam rangka ngaten niku wau, muridan wajhallahi bi ilmihi ngaten niku. Hanya ingin mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala dengan ilmunya ngaten niku. Termasuk ketika pada saat gurunya niki misalnya teng mriki niku Imam Ahmad bin Abi Sulaiman ngaten niku suatu ketika pergi keluar kota jauh, terus kemudian Imam Abu Hanifah diminta untuk mengganti menjadi badalnya Imam Ahmad bin Abu Sulaiman, maka di sana karena majelis ilmu itu ada diskusi, ada pertanyaan, ada masalah-masalah yang mungkin misalnya di hadis pada saat itu atau di Quran pada saat itu atau mungkin di pendapat para sahabat pada saat itu bisa jadi belum ada. Maka di sana ada disebutkan beberapa keterangan, mungkin ada 200.000, 40.000 atau 4.000 pertanyaan itu sebagian besar bisa dijawab, sebagian besar tidak bisa dijawab oleh Imam Abu Hanifah. Nah, yang tidak bisa dijawab ini kemudian nanti dilaporkan pada gurunya itu Imam Muhammad bin Abu Sulaiman. Ngaten-ngaten niku pripun? Dari diskusi antara Imam Abu Hanifah dengan gurunya Imam Abu Muhammad bin Abu Sulaiman ngaten niku, ada yang sama, ada yang tidak sama analisanya cara bahasane ngaten niku. Jawabane Imam Abu Hanifah kalih gurune Imam Muhammad bin Abu Sulaiman ngaten niku ada yang sama dan ada yang tidak sama ngaten niku. Nah, dengan ketidaksamaan ini nek cara awake dhewe saiki ngono lho kok ora padha ya karo guruku. Itu justru oleh Imam Abu Hanifah menjadi pemicu, menjadi motivasi, menjadi inspirasi untuk wah nek ngono aku berarti kudu ngaji meneh. Nah, ini. Aku kudu ngaji meneh. Dari beberapa yang sudah bisa dijawab dan beberapa yang tidak bisa dijawab niku berarti aku urung iso iki. Cara bahasane Imam Abu Hanifah ngaten niku. Niku. Terus memang pada zamannya Imam Abu Hanifah ini kan jikalau melihat pada kurun waktu sejarah itu kan dari Daulah Bani Umayyah, itu kan pada Daulah Bani Umayyah yang kekhalifahan terakhir. Beliau kurang lebih sekitar belasan tahun hidup pada zamannya Daulah Bani Umayyah. Terus kemudian setelah itu diganti dengan kalau hal kerajaan kewilayahan itu, kekhalifahan itu menjadi berikutnya adalah khalifahnya Abbasiyah. Jadi mengalami dua kekhalifahan, dari kekhalifahannya Umayyah, dinasti Umayyah, dan kemudian dinasti Abbasiyah. Itu Imam Abu Hanifah. Nah, dari itu juga menjadi pola pikir yang dipakai oleh Imam Abu Hanifah ini menjadi apa ya? Nek cara bahasa saya kemudian ada kolaborasi, ono percampuran antara gaya Umayyah dan gaya Abbasiyah. Kan mesti beda to, ngoten niku. Cara awake dhewe ning kene ngono niku misalnya zaman Orde Baru dengan Orde Lama, Orde Baru dengan Reformasi, Reformasi dengan sekarang itu kan mesti suasana artinya berbeda. Pola pikirnya bisa berbeda, ngoten niku. Niku Imam Abu Hanifah. Termasuk ini kan hanya cerita tentang Imam Abu Hanifah, termasuk ada seseorang yang mengatakan iki lho wonge pada suatu ketika pas nalika si Imam Abu Hanifah niku jalan-jalan, maka kemudian di sana ada seseorang yang mengatakan hadza huwa alladzi yuhyil laila kullahu falam yazal ba'da dzalika yuhyil laila kullahu. Itu penjelasan begitu. Jadi mengagumi lah bahasane. Cara misalnya saiki ana wong pedagang sukses, iki lho wong sing pedagang sukses iki lho, iki pedagang suksesnya bener-bener. Ngono iki. Ya artinya nek misalnya pedagang sukses. Nek misalnya ana wong alim tenan, misalnya Imam Abu Hanifah melaku suatu ketika ada orang sampai terpesona dan kemudian menyanjungnya tidak hanya sekali, iki lho wong pinter, sampai berkali-kali ngaten niku. Falam yazal ba'da dzalika, ngaten niku. Ora gingsir-gingsir, ora leren-leren secara bahasa mbiyen ngono. Ba'da dzalika yuhilala kullahu. Tapi ngaten niku ora kemudian Imam Abu Hanifah jadi sombong. Wa qala ana astahi, ngaten niku. Aku isin ngaten niku. An usofa ma laisa bihi. Ngaten niku. Sing aku ora duwe urung iso ngibadah kaya sing disebut wong-wong sing muji wong-wong iki. Aku asline isin urung iso kaya kuwi, asline urung apa-apa nek cara bahasane. Aja ngono sih Kang. Isin aku. Ngaten niku. Cara bahasane ngaten niku. Wa qala ana astahi minallahi subhanahu an usafa bima laisa fi min ibadihi. Aku aja ngono ngaten. Tetapi walaupun begitu si Imam Abu Hanifah ini termasuk juga ini pelopor untuk mengkodifikasi, kalau bahasa ya, teori ilmu hukum itu mengkodifikasi niku milah-milah. Cara mungkin biyen pada saat Kanjeng Nabi mituturi, miulangi, memberi transfer keilmuan kepada para sahabat, yes, angger ana pertanyaan dari para sahabat, Kanjeng Nabi menjawab, atau Kanjeng Nabi pikantuk wahyu, maka Kanjeng Nabi menceritakan iki lho tentang iki dan sebagainya ngaten niku. Nah, terus kemudian pada zaman periode sahabat juga ngaten niku, misalnya setelah itu ada diskusi hanya tentang sahabat, nah, oh ini masalah apa ngaten niku. Nah, mulai pada zamannya si Imam Abu Hanifah ini, beliau menjadi semacam pelopor kodifikasi beberapa keilmuan. Nek saiki misalnya awake dhewe misalnya buka bab fikih misalnya ngaten niku nggih, fikih misalnya. Coba kita lihat ada daftar isinya. Nah niku kan. Maka misalnya di sana ada bab sholat, ada bab toharoh, ada bab haji, ada bab puasa. Itu namanya kodifikasi, pengkelompokan. Niku cara pionirnya, pemulanya, sing pertama nggawe kodifikasi tentang keilmuan itu adalah Imam Abu Hanifah. Jadi babus sholati atau kitabus sholati atau faslun fis sholati dan sebagainya itu adalah Imam Abu Hanifah. Nah, niku. Nek sing biyen-biyen Kanjeng Nabi kan ora mungkin ki bab tentang toharoh ya. Kan mboten ngaten niku. Kanjeng Nabi pikantuk wahyu disampaikan, terus kemudian para sahabat bertanya, Kanjeng Nabi menjawab ya menjawab, Kanjeng Nabi mendapatkan wahyu untuk menjawab ya Kanjeng Nabi melakukan itu. Nah, tapi pada zamannya si Imam Abu Hanifah ini sudah mulai ada bahasanya di dalam dalam sistematika keilmuan itu ada namanya kodifikasi, dikode. Kode tentang toharoh, kodifikasi, faslun bab kitab tentang taharoh, tentang haji, tentang puasa dan sebagainya itu dimulai pada zaman Imam Abu Hanifah. Ngaten niku. Ngeten nggih. Niku. Jadi nek misale niki, misale wau niku yuhyil laila kullahu atau yuhyil laila nisfahu, pantas hasilnya mungkin itu. Kira-kira wis tau buka ning Google lah, ora usah kudu ning kitab nek rasa maca kitab. Nah. Karyanya Imam Abu Hanifah niku napa? Kita nek di survei sing ngaji ning kene iki 90% punya HP dan Android. Mbukake ngene tok poso ki ramene apa ye? Bisa. Ya tapi ra apa-apa, ya ta, ya iyalah. Ayo man aradat dunya falaih bil ilmi, ilmune dunyane saiki ngesuk rame apa jenenge fiskos apa ya buka saiki ora masalah niku. Bil ilmu, ilmune ngaten niku. Man aradal akhirah katanya bil ilmi, kan ngaten niku. Man arada umma dulu apa kan ngaten niku. Nah, artinya Google niku misalnya ada satu namanya Fiqhul Abarnya si Imam Abu Hanifah. Itu sudah terkodifikasi ngaten niku, sebuah kitab fikih yang mungkin sampai sekarang. Jadi sangat ya seperti yang saya sampaikan pada kliwonan kalau wingi niku fundamental, ada pengkodifikasian. Cara mungkin nek misalnya ten sakniki skripsi ngaten niku ada bab 1 pendahuluan, bab 2 tentang landasan teori, misalnya ngaten niku toh. Nah, nanti bab 3 tentang mungkin perbandingan dan kemudian bab 4 analisa, bab 5 penutup. Itu kodifikasi, misalnya standar misalnya ini contoh kecil aja. Nek ngaten niku nen kitab-kitab ngaten niku bab 1 kan misalnya mukadimah mungkin. Biasanya fikih kan toharoh, terus kemudian kitab shalah, kitab apa namanya saum, terus kemudian kitab zakat, kitabul haji, babul buyuk ngaten niku ya. Nah, mulai bab haji rampung baru ki buyuk. Biasanya kan itu namanya pengkodifikasi. Itu dilakukan mulai sejak Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah dalam fikih kitab fikihnya yang sangat besar, yang sangat kuat itu anu apa namanya? Itu karyanya Imam Abu Hanifah itu yang fundamental sampai sekarang ngaten niku. Ngaten mawon si isin ana astahi bima au apa namanya ma usofa bima laisa fi bin ibadi, si isin ngaten niku. Ngaten. Itulah Imam Abu Hanifah. Monggo makanya jenengan apa namanya? Ayo sinau bareng-bareng, silahkan buka terkait dengan Imam Abu Hanifah ngaten niku. Lek cara cerita misalnya ditakoni wong ngono ya apa niku jenenge ora pati ya tipis-tipis lah, sekurang-kurange ngaten niku. Bahasa saiki tipis-tipis. Ngaten nggih. Bismillahirrahmanirrahim niku Imam Abu Hanifah, masih tentang Imam Abu Hanifah. Wah ini wa amma zuhduhu padha wae jenenge. Wa amma zuhduhu lan anapun utawi sifat zuhute Imam Abu Hanifah iku faqat ruwiya mongko teman-teman diriwayatake anir Rubai' bin Asim saking Rubai' bisa bin Asim saking Rubai' bin Asim kala ngendika sapa Rubai' arsalani ngutus sapa ingsun ngutus ing ingsun arsalani ngutus ing ingsun sapa Yazid bin Umar sapa Yazid bin Umar sapa Yazid bin Umar bin Hubairah Yazid bin Umar bin Hubairah. Faqatimtu mongko matur utawa sowan sapa ingsun bi Abi Hanifah ta kelawan Abu Hanifah. Faqatimtu mongko sowan sapa ingsun si Rubai' bin Asim karena diutus oleh Imam Yazid bin Umar bin Hubairah alaihi faqatimtu mongko sowan sapa ingsun. Faqatimtu mongko sowan sapa ingsun bi Abi Hanifah ta kelawan Imam Abu Hanifah alaihi ngatasé Yazid. Fa'aradahu mongko ngarepake sapa Yazid ing Imam Abu Hanifah ngarepake ayyakuna ing yen to ana sapa Imam Abu Hanifah ana iku hakiman dadi hakim ngoten niku menjadi ya hakim penentu mungkin dan sebagainya ala baitil mali ngatasé baitul mal. Fa'aba mongko ora gelem nrimo nolak dan sebagainya ngaten niku. Fa'aba mongko ora gelem. Cara maknane biyen ngono mampang apa ngaten niku. Nolak sapa Imam Abu Hanifah, fadarabahu mongko nyeksa utawa mukul sapa Yazid ing Imam Abu Hanifah isrina ing 20 apane sauton, ini cambuke pecute. Fangdur mongko ningalana sira kaifa haraba. Ketemu meneh nggih. Fangdur mongko ningalana sira kaifa haraba wahale kepriye mlayu menghindar sapa Imam Abu Hanifah minal wilayati saking apa jenenge kekuasaane mau sapa si Yazid bin Umar ngaten niku. Wah tamalalan nanggung sapa Imam Abu Hanifah al adzaba ing siksa. Ini bahasa mudahnya memang kalau dalam sejarah Imam Abu Hanifah karena terkenal dengan kepiawaiannya, terkenal dengan kecerdasannya, terkenal dengan keilmuannya, dan terkenal dengan wirainya, maka termasuk informasi itu sampai pada bukan khalifah, oleh khalifahnya yang terakhir dinasti Umayyah itu kan Marwan yang kedua. Ini gubernur Basrah, nah itu maka ada Imam Yazid bin Umar bin Hubairah ngaten niku, ada pemimpin, ada penguasa di Basrah di Irak ngaten niku. Mendengar ada seorang yang sangat alim, maka diminta untuk menjadi pengadil, menjadi hakim, menjadi seorang yang memutuskan pada Baitul Mal. Baitul Mal niku ya nek cara saiki tidak diartikan seperti Baitul Mal wa Tamwil atau BMT, mboten. Tapi lebih keren lagi adalah untuk menjadi menteri keuangan. Nah, niku Baitul Mal pada saat itu jangan diartikan Baitul Mal wa Tamwil ecek-ecek kayak sing cilikan, mboten, tapi menteri keuangan. Nah, Baitul Mal ngaten niku, menteri keuangan. Ya bahasa mudahnya menteri keuangan, bahasa mudahnya itu untuk menentukan apa namanya terkait dengan perekonomian dan tentunya kesejahteraan masyarakat. Tapi Imam Abu Hanifah, karena kemudian saya mencari literatur untuk kenapa sih Imam Abu Hanifah kok menolak niki belum ketemu nih, makanya tetap tak sinau malih. Kenapa beliau kok menolak? Padahal kan yang meminta kan contohnya pemimpin. Apa karena kemudian takut? Apa karena saya belum menerima? Tapi di sini beliau menolak sampai tetap berani mau dipukul, dipecut niku, dicambuk niku 20 kali. Menolak hanya untuk menjadi, hanya kan jane enak toh. Monggo panjenengan napa kula aturi kapurih dados anu napa hakim ten Baitul Mal, menteri keuangan, atau misalnya apa, misalnya kepala dinas pajak lah misalnya, macam-macam ten mriki ngaten niku, sing sakniki ngaten niku ora gelem. Dan nek saiki yo rayahan, nek perlu aku dhisik aja sampean ngaten niku. Ini mboten purun, fadarabahu isrina, sampai gelem-geleme dihajar dalam tanda kutip ngaten niku, dipecut. Nek biyen ngono dipecut, saiki ngono penjara. Tapi memang ada yang informasinya di penjara ngaten niku. Niku. Fadarabahu isrina sauton. Tidak apa-apa, biasa. Fa'aba fadarabahu isrina sauton, sampai dipecut 20 kali. Fangdur. Nah, itu si siapa namanya, si Yazid Rubai' bin Asimnya mengatakan, lihatlah kalau kau tidak mau, nah itu bahasa mudahnya, kaifa haraba minal wilayah wahtamalal adzab. Nek sampean ora gelem iku, nah iku maka sampean akan menanggung, wahtamalan nanggung, al adzaba ing siksa, ya mau dipukul mau. Bisa jadi ada cerita dalam sebuah apa namanya, sebuah biografi itu di penjara, sampai masuk penjara. Nek ora gelem tak lebokke penjara lho. Bahasa mudah ngaten niku. Niku napa jenenge? Imam Abu Hanifah. Karena apa? Zuhudnya itu, mungkin karena zuhudnya ngaten niku. Nah, wong saiki ya saya tidak tahu. Wa amma zuhduhu, sampai ngaten niku menolak menjadi pada posisi hakim ala baitil mal niku Imam Abu Hanifah. Ten nggih. Pun. Karena memang kalau melihat pada sejarahnya mungkin beliau sangat sibuk untuk hal-hal terkait dengan keilmuan. Sangat sibuk zaman semono. Jangan bayangkan sekarang. Kalau sekarang mungkin misalnya di yang terdekat sini misalnya Mranggen, misalnya Bendo, pundi? Bumiayu niku pundi? Brebes, Benda, Jawa Tengah, pondok pesantren sing misalnya 5.000 ngendi ya, misalnya begitu. Zaman sekarang sangat mungkin gampang. Terus saiki di Pasuruan 4 jam tekan gitu. Zaman biyen misalnya muridnya 1.000 kan luar biasa, sangat luar biasa. 1.000 itu bahkan lebih dari 1.000. Dan kemudian Imam Abu Hanifah itu seorang yang ini ku mau yuhyil laila nisfahu kullahu untuk kemudian mendapatkan ridhone Allah Subhanahu wa taala. Sehingga bisa jadi kalau mau disimpulkan, kalau boleh saya menyimpulkan, beliau menolak itu bukan karena tidak mau. Aku wis sibuk ngurusi mulang lan ngurusi sinau ilmu, babagan ilmu, bisa jadi begitu. Dan memang mungkin beliau merasa tidak punya otoritas, tidak punya keahlian mungkin dalam hal baitul mal. Dengan segala fasilitasnya yang mentereng dan sebagainya, itu bisa jadi kan orang kan akan sangat merasa niki, wah, alhamdulillah. Tetapi Imam Abu Hanifah menolak. Nek misalnya muridnya tercatat itu lebih dari 1.000 zaman semono gitu, zaman semono ngaten niku. Nah, pondok pesantren saiki mungkin sa lantai siji nyanda, lantai loro, lantai telu. Nah, zaman semono pun lantai telu kan ra ono. Nah, nek misalnya 1.000 terus bisa jadi mungkin seperti ini, napa niku, nglemprak dan sebagainya, tapi nek 1.000 iki paling piro, ora ono 100. Ngoten to? Gampang. Nah, zaman semono 1.000 luweh diulang karo Imam Abu Hanifah. Betapa kita bayangkan ora ono speaker. Oh, saiki ora ono speaker mati takluk-takluk. Ya. Biyen cara bahasane ora ono speaker kan, ora ono pengeras suara. Dalam bahasanya Mbah Um itu ora ono mukabbiru saut, nah, yang memperbesar suara. Ya ora ono biyen. Cara mulang ngono bismillahirrahmanirrahim mosok gede gembor wong 1.000. Nah, maka kalau boleh mungkin saya menyimpulkan beliau tidak menerima itu bukan karena memang apa namanya, tidak patuh atau tidak hormat pada penguasa, tetapi karena mungkin lebih konsentrasi pada majelis keilmuan. Saya kira itu. Karena memang dalam sejarahnya beliau punya lebih dari ratusan guru dan juga punya lebih dari ribuan murid. Nah, ngaten niku. Pun to ora ado-ado. Nek pondok pesantren muridnya misalnya nganti luwih dik 100, saya kadang-kadang bersubuh kok ketemune meh subuh meneh ngaten niku. Muridnya pirang-pirang nek memang nah, ngopeni santri ning ngaten niku, nek muridnya nganti ribuan. Sakniki gitu gampil tet gampang napa niku masjid tok selesai. Ada alarm, ada macam-macam ngaten niku. Ruangan sudah fasilitas tertata dan rapi. Sebagian mungkin nah, tapi zaman biyen maka bisa jadi saya yakin itu aku mending dihukum, mending dipecut wa darba isrina sautan, wis ora apa-apa lah, sing penting aku nganu iku. Tapi memang karena beliau memang tidak mau. Ngaten. Bismillahirrahmanirrahim itu wa amma zuhduhu. Qala ngendika utawa qala ngucap, qala ngendika cirita sapa Al Hikam, Hikam bin Hisham. Qala ngendika sapa Al Hakam bin Hisham, Hakam bin Hisham As-Saqafi kang basa Saqafi, Al Hakam bin Hisham As-Saqafi. Haddatstu cerita sapa ingsun bisyami ana ing tanah Syam. Syam. Syam itu berarti daerah sekitar Syria. Hadisan ing cerita. Haddatstu cerita sapa Hakam bin Hisham bisyami ana ing tanah Syam hadisan ing cerita fi Abi Hanifah ta ing dalam cerita tentang Imam Abu Hanifah. Annahu ing sedune Imam Abu Hanifah iku kana ana sapa Imam Abu Hanifah ana iku min a'dhamin nasi. Setengah saking luwih agung-agunge manusa. Luwih agung ing dalem apa amanatan, apane amanatan, amanahe. Jadi luwih agung-agunge manusa menurut Imam Hakam bin Hisham As-Saqafi itu beliau adalah apa namanya, orang yang paling baik untuk menjaga amanah. Wis to, berarti kan ora salah to nek gubernur iku mau meminta si Imam Abu Hanifah untuk menjadi hakim di Baitul Mal karena beliau sangat amanah menurut banyak orang termasuk Hakam bin Hisham As-Saqafi. Nah, gitu. Nah, niku. Jadi nggak salah kalau misalnya tadi diminta. Nah, oleh karena itu wa aradahu lan ngarepake ing Imam Abu Hanifah sapa as-sultanu pemimpin. Sultan, penguasa. Ngarepake ala ayyatawalla ing atase yen to nguasani. Jadi penguasa utawa mengelola, nguasani yatawalla itu mengelola ya bisa, nguasani ya apa namanya ya, pokoknya mengatur. Nguasani sapa Imam Abu Hanifah mafatih khazainihi ing pira-pira kuncine pira-pira gudange ya iku mau sultan. Ya. Pas tau berarti kan Menteri Keuangan. Cara gampangane ngaten niku. Nah. Ala ayyatawalla ing kecepatan mboten? Kecepatan? Mboten nggih. Santai, tenang. Yen to nguasani sapa Imam Abu Hanifah mafatih khazainihi ing pira-pira kuncine pira-pira gudange ya brankas gudang nek khazinatul asri kan cara bahasane kan gudang brankas ya sekarang itu mungkin ya tata pengelolaan iku mafatih khazainihi ing pira-pira kuncine pira-pira gudange Kanjeng Sultan. Wa aradahu sultan ala ayatawalla mafatih khazainihi au yudrabu utawa di apa ki mau ki dipukul dipentungi ndahru ana ing gegere Imam Abu Hanifah. Cara sultan ki kowe tak jaluki nyah ki kunci ya bahasanya ini kamu tak kasih kekuasaan, kewenangan ki kuncine pira-pira brangkase kekuasaane sultan. Nek kowe ora gelem ayudrabu to bakal kowe tak pukul ayudrabu bakal dipukul ndoro ing apa iku gegere Imam Abu Hanifah. Ini cara sampean ditakoni jawabe apa ya? Nggih. Wah, alhamdulillah. Fahtaro. Mongko milih sapa Imam Abu Hanifah adzabahum ing iku mau. Seksone kaum. Ing nampa seksone kaum. Beliau malah memimpin memilih beliau memilih untuk aku mending diajar pokoknya cara ngono gampangane timbang aku kon dadi nyekel pira-pira kuncine apa ki mau brangkase kas negara aku mending diajar wae lah ayudrobu dorohu fahtara niku fahtara mongko milih sapa Imam Abu Hanifah adzabahum ing oleh neksone kaum lahu maring Imam Abu Hanifah. Ala adzabillahi ngatasé sesone Allah Ta'ala. Beliau memilih untuk napa niku memilih untuk mending ning donya diajar ngono ngaten niku timbang mangke entuk siksane pangeran. Iku termasuk zuhute Imam Abu Hanifah. Artinya ora ngan kemudian satu gila kekuasaan, terus kemudian juga gila mal ngaten niku, kekayaan. Kekuasaan wau dikon dadi hakim ya ora gelem nguasani niku dikon napa niku diminta untuk menjadi penguasa beberapa kas negara misalnya bahasanya niku mafatih khazainihi cara bahasa biyen ngaten niku. Nah niku juga tidak mau beliau ngaten niku. Ngaten nggih. Imam Abu Hanifah memang seperti itu. Ya saya sih mungkin ya bisa jadi ngaten niku karena zuhudnya itu terus kemudian karena memang sibuk dalam hal apa namanya majelis-majelis ilmu ngaten niku. Sampai kalau tadi saya matur ngaten niku gurunya pas suatu ketika pergi Hamad bin Abu Sulaiman ngaten niku pergi dan kemudian beliau mendapat pertanyaan tidak semuanya bisa dijawab. Nah, ketika tidak semuanya bisa dijawab atau mungkin jawabannya juga tidak pas dengan gurunya Imam Muhammad bin Abu Sulaiman ngaten niku, niku menyadarkan pada beliaunya Imam Abu Hanifah niku, oh iya, aku ki berarti kudu sinau meneh ya. Nah, niku. Nah, itu siapa namanya, Imam Abu Hanifah. Nah, sinau meneh kon apa meneh kon ngopeni bangsa mau Baitul Mal utawa bangsa mafatihah khazainihi, berangkas-berangkas misalnya ngaten niku. Nek cara saiki ngono mungkin kon ngurusi beberapa kementerian, ngurusi beberapa kepala dinas ngaten, ora aku tak mulang bae ngaten niku. Utawa aku wedi, mboten ah, kula timbang timbang diseksa kalih Pangeran kula mending dikepruki sampean, cara gampangane ngaten niku. Iku Imam Abu Hanifah wa ammazutuhu sampai sengaten niku. Nah, cara sing riyin Imam Malik kan, mungkin nek cerita Imam Malik sing masakan. Nah, niku. Sampai ndak punya rumah nek sing riyin niku Imam Malik katanya. Dari Imam Abu Hanifah niku sing pertama nggih dalam hal apa namanya, periodisasinya si empat madhab. Tapi ini mriki kalau ini pun diceritake Imam Malik kan. Imam Malik mendahului Imam Abu Hanifah. Memang si kelahirannya tidak terlalu jauh berbeda. Kalau melihat sejarah niku Imam Abu Hanifah sekitar tahun 80-an kalau nggak salah. Terus Imam Malik niku kurang lebih 13 atau 14 tahun berikutnya. Jadi ketika usia Imam Abu Hanifah sekitar 13 atau 14 tahun, Imam Malik baru lahir. Memang nyambung ngoten niku. Tapi Imam Abu Hanifah sedo, nah niku Imam Syafi'i niku baru lahir. Ora ketemu nek niku. Nek Imam Malik kalih Imam sapa niku, Imam Abu Hanifah ketemu. Ya bahasanya periodenya ketemu. Terus kemudian Imam Syafi'i kalih Imam Hambal juga ketemu. Periodenya ketemu. Oke. Nah. Tapi yang saya sampaikan wau niku sejarah pengkodifikasian, pengelompokan kitab-kitab atau bab-bab atau fasal-fasal ngaten niku itu dimulai sejak adanya Imam Abu Hanifah. Atau mbiyen awake dhewe nek pas nalika sinau Jurumiyah nggih. Abul Aswad Ad-Duali ngaten niku to, yang kemudian memberikan apa namanya, tanda-tanda tentang huruf hijaiyah macam-macam dan kemudian harokat, domah lan sapiturute, tapi itu isyarat-isyarat ngaten niku. Jadi ada sejarahnya masing-masing. Imam Abu Hanifah ngaten niku termasuk sampai sekarang masih dipakai. Nah, pengkodifikasian ngaten niku seperti yang saya sampaikan tadi niku. Dan beberapa kitab terakhir 2 abad terakhir ngaten niku ya, kalau misalnya contoh misalnya fikih ya seperti itu. Kalau tafsir ngaten niku ada pengkodifikasian, ada pengelompokan. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi wau? Lahu ala adzabillahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya lan diceritake. Apa annahu, apa sing diceritake, annahu sedune kelakuan iku zakara nutur sapa Abu Hanifah, Abu Hanifah iku zakara nutur sapa Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah, inda Ibnil Mubarak ing sandinge Imam Ibnul Mubarak. Muridé padahal nggih. Faqala mongko ngucap sapa Ibnul Mubarak, ngucape atat kuruna ana ta nutur utawa eling sapa wong akeh rajulan ing wong siji. Atat kuruna ana ta nutur utawa eling sapa wong akeh rajulan ing wong siji. Rajulan ing wong lanang siji. Arratu kang mentokake piye? Mentokake niku bahasane sekarang napa niku? Nggih, betul. Jadi nyoh-nyohke. Arratu kan mentokake utawa menawarkan lah nggih. Bener. Kadang-kadang bahasa biyen ngaten niku Ning orang-orang milenial kadang ora nyambung. Nawakake sapa ingsun alaihi ngatasé sapa iki? Alaihi ngatasé rajul. Rajul nawakake ad-dunya ing dunya. Bi hadza firiha. Nggih. Bi delok sing kosong. Bi hadza firiha. Nawakake ad-dunya ing dunya bi hadza firiha kelawan pira-pira iki pepaese dunya dengan segala gemerlapannya dunia. Fafarro mongko ora gelem bahasane ngaten niku mengu. Fafarro mongko ora gelem utawa mlayu sapa rajul minha saking hadafiriha utawa saking donya ngaten niku. Niki annahu hampir sama menceritakan tentang tidak maulah dengan kemerlapnya dunia karena memang masih bercerita tentang wa amma zuhduhu. Memang itu adalah Imam Abu Hanifah. Pun. Bismillahirrahmanirrahim wa ruya lan diceritakake ngaten niku sami nggih wau ceritane annahu dzakara Abu Hanifah inda Ibnil Mubarak faqala adzat kuruna rajulan aradtu alaihi dunya bihadafiriha fa farra minha. Itu hampir sama artinya tidak mau sama tadi misalnya wau ditawani kon dadi hakim ya ora gelem, kon menguasai beberapa kas negara atau gudangnya kuncinya beberapa apa iku mau jenenge lemari-lemari niku ya ora gelem mending diajar. Waruwiya lan diceritake an Allahu akbar Allah sedap. Sekedhik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masih terkait kelanjutanipun tentang zuhudnya Imam Abu Hanifah. Wa ruwiya lan diceritake an Muhammad ibni Suja'in saking Muhammad bin Suja' an ba'di ashabi saking sebagiane pira-pira kancane Muhammad bin Abu Suja' bin Suja' annahu apa annahu sing diceritake apa annahu sedune kelakuan iku kila den ucapake, disampaikan diucapake li Abi Hanifah maring Imam Abu Hanifah, qad amara teman-teman wis perintah laka maring sira sapa sing perintah Amirul Mukminin. Amirul Mukminin sinten? Amirul Mukminin Abu Ja'far, rupane Imam Abu Ja'far Al-Mansuri, Ja'far Al-Mansur, perintah-perintah utawa perintah bi asyrati alafin kelawan 10.000, bi asyrati alafi dirhamin kelawan 10.000 dirham. Saiki piro ya? Cara bahasa anu 10.000 US dollar. KPKP dolar. Bi asyrati alafi dirhamin kelawan 10.000 dolar dirham. Qala matur sapa Muhammad bin Suja, fama radhiya mongko ora apa ki ridho, fama radhiya mongko ora gelem, fama radhiya mongko ora ridho sapa Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah, sampai si Khalifah Amirul Mukminin Abu Ja'far Al-Mansur itu mau memberi 10.000 dirham. Ora gelem. Terakhir nek jenengan masih membuka Facebooknya Ribat ngaten niku, Pak Yasatullah itu menyampaikan dalam sejarah biografinya si Syekh Abdul Qadir Jalaini ngaten niku, wa ma waqafa bibabi wazirin wala qabilata hadiyata qattu. Biasanya ngaten niku nggih. Jadi termasuk misalnya mungkin yang di dalam sejarahnya Imam Kanjeng Syekh ngaten niku ya ndak pernah menerima hadiah seberapapun, qattu ngaten niku. Wala qabila hadiyatan qattu. Nek dhewe nek maca manaqib ya sangger maca wae ora. Mbuh isine apa mbuh. Ngertine angger kluruk la ilaha illallah ya ra. Ah, panggang. Ya mending sih kelingan kuwi. Nah, ngoten niku. Qad amara laka Amirul Mukminin Abu Ja'far Al-Mansur bi asrati alafi dirhamin kelawan 10.000 dirham. Qala fama radhiya Abu Hanifah. Qala mongko ngucap sapa Muhammad bin Suja' ngaten niku, fama ridha mongko ora ridho sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah. Qala ngucap sapa Muhammad bin Suja', falamma kana mongko tatkalane ana apa al yaumu dina alladzi tawaqqa'a kan yen to ngarepake utawa tumiba sapa iki? Alladzi tawakkan tum ngarepake apa sing ngarepake apa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammad bin Suja' falamma kana al-yaumul ladzi tawaqqa'a falamma kanat kalane ana sapa apa al-yaumu dina alladzi tawaqqa ngarepake sapa Amirul Mukminin ayyuta ayeng to diwehi apa diwenehake apa sing diwenehake bil mali kelawan nggawa bondo fihi ing dalem dina. Sholat mongko salat sapa Imam Abu Hanifah asubha ing salat subuh. Summa taghassa mongko nutupi sapa Imam Abu Hanifah bisaubihi kelawan klambine Imam Abu Hanifah, bisaubihi kelawan jarite utawa klambine Imam Abu Hanifah. Falam yatakallam mongko ora guneman utawa ngucap utawa mengatakan sesuatu. Falam yatakallam mongko ora ngucap. Sapa Imam Abu Hanifah. Faja'a mongko teka sapa rasulun utusan saking Amirul Mukminin Abu Ja'far mau, rupane Al Hasanu bin Qahtobata, rupane Al Hasanu bin Qahtobata, Hasan bin Qahtobah teka bil mali kelawan nggawa bondo. Faja'a mongko teka sapa rasulun utusan Al Hasan bin Qahtobata, rupane Imam Hasan bin Qahtobah, bil mali kelawan nggawa bondo. Fadakhala mongko manjing sapa si Hasan bin Qahtobah alaihi ngatasé Imam, manjing artinya masuk, manjing alaihi ngatasé Imam Abu Hanifah. Falam yukallimahu mongko ora ngejak guneman utawa rejak ngomong sapa Imam Abu Hanifah ing Rasul, ing Hasan bin Qahtobah. Faqala mongko ngucap sapa ba'du man sebagiane wong hadara kang teka sapa wong, ma yukallimuna illa kalimatan bil kalimati ba'dal kalimah. Ma yukallimuna ora ngucap sapa Imam Abu Hanifah illa bil kalimati kelawan siji kalimat, ba'dal kalimati kelawan siji kalimat kang weneh. Ai hadhihi tegese utawi iki ikilah ma yukallimuna illa bil kalimati ba'dal kalimah iku adatuhu adate Imam Abu Hanifah. Oke. Nah, sebenarnya masih sama, hampir sama napa niku wau, nalika dari seorang tokoh Imam Muhammad bin Abu Suja mengatakan ngaten niku, tidak mau sampai diberi uang 10.000 dirham. Terus kemudian juga ketika kemudian ada utusan dari siapa ngaten niku, utusan dari Amirul Mukminin ngaten niku, sampai menutupi bajunya sholat subuh, pokoknya menolak dan tidak mengatakan sesuatu kecuali sak kalimat sak kalimat. Ya ora kakean cerita, ditakoni A ya jawab A, takoni B ya jawab B ngaten niku. Ketika ma yukallimuna illa bil kalimati ba'dal kalimah wa huwa wa ai hadhihi adatuhu. Nah, ngaten niku gaya atau semacam kebiasaannya Imam Abu Hanifah. Iku nggih. 81. Oh, ini. Kok sik akeh iki. Masih nyambung masalah ceritane niku. Pun ah, sasar kok. Nah, kalau kinten dari halaman 80 sampai halaman 81. Nah, ini masih sebenarnya masih sedikit ingin. Niku masih bercerita, niku ceritake tentang bagaimana sifat zuhudnya Imam Abu Hanifah. Termasuk beberapa dari sebenarnya hampir sama. Empat imam madhab ngaten niku semuanya zuhud, semuanya alim, semuanya nopo niku murid dan apa namanya wasyallah ngaten niku al arif billah lan sapiturute, hanya versinya masing-masing sesuai dengan mungkin cerita dari gurunya. Seperti tadi Hamad bin Abi Sulaiman itu gurunya Imam Abu Hanifah menceritakan tentang Imam Abu Hanifah, terus kemudian juga ada muridnya yang kemudian menceritakan tentang Imam Abu Hanifah. Nah, niku kira-kira begitu. Lek coro misalnya saat niki ngaten niku, misalnya nah, nopo niku saya menceritakan guru saya, oh guru saya niku riyin ngaten pinter. Nah, itu sama sebenarnya, ini kemudian ditulis. Jadi memang ini masih menceritakan tentang biografi beberapa imam. Kalau dalam babnya itu adalah bab tentang imam-imam yang ukhrawi, imam-imam yang memang dekat dengan mendekatkan diri pada urusan-urusan akhirat, termasuk ya kajian keilmuannya adalah wasyallahi bi ilmihi, terus kemudian wa kasratu sholatin, tidak hanya sekedar nanti niku ya, urusan dunianya pun ya juga dilakukan. Contohnya Imam Abu Hanifah itu adalah orang yang sangat semangat untuk berdagang karena dituruni dari sifat ayahnya. Nah, Sabit bin Zuta ngaten niku itu adalah pedagang tulen ngaten niku. Maka juga menurun kepada Imam Abu Hanifah. Tapi ya berdagang juga kemudian meramaikan majelis ilmu. Pada zaman Imam Abu Hanifah itu banyak sekali majelis ilmu dan beliau selalu mendatangi. Ada bahkan ada yang kemudian majelis ilmu tentang fikih, majelis ilmu tentang tafsir, nah, majelis ilmu tentang filsafat atau etika. Sudah ada pada zamannya Imam Abu Hanifah. Saya kira ngaten pada pertemuan kali ini, kurang lebihnya seperti itu, mohon maaf. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbana i'tarafna bi annana wa annana asrafna ala nadha fatub alaina tauba waghsil li kulli hauba wastur lana waghfir li walidina wa maulidina wal ali wal ikhwani wa sairil fadlul majud aw jiratin aw suhba wal muslimina ajma amina rabb fadlan wajudan manna la biktisabi minna bil mustafa rasuli salla wa sallama rabbi wa ala alihi wa adada walhamdulillahi fil bad'i wat tanahi walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa? Oh. Ini ndereke dawuh saking Mbah Um. Alhamdulillah sudah dimulai 2 minggu yang lalu pengembangan untuk pesantren Putri Kamar Ribatul Muta'alimin. Mohon doanya, mohon pangestunya, mudah-mudahan lancar, mudah-mudahan mendapatkan barokah lan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Sedanten menika memang dalam rangka ngestokaken dawuh melanjutkan napa niku para sesepuh pendiri Pondok Pesantren Ribatul Muta'alimin. Ngaten nggih.